tapi kang pungkasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatohi dosa wajibe kita putra islamiku kudu sing sregep panggoning uting ilmu awet kang dingin aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah Rabbi. Bergiat perkumpulan ini Ramadan wajahnya dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam iku kanthi luwih mulya saking napa kecapa saking agama. Tinggi gunung yanona kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali. Oh, di pinggir kali. Sarang burung yanona di puncak kayu. Saya melihat terlalu tinggi. Mandung menjahit sarung benangnya ikal sarungnya putung hati ana putung sapa sing ganti ngaweruwono pemuda Jawi nama Islami agami Islam ya nona sudahlah terang asal dawe dari pangeran. Ayo pro kanca ngaweruhono rukune Islam ya iku 5 sadat lorong rukun kang siji Bisuwa siro kelawan ngaji kabeh pindone ana lakoni salat kabeh telune bayar zakat ping 4 poso ana ing wulan Ramadan ping 5 kaji ping 5 kaji lamun kuasa. Perkumpulan ini Ramadan wajahnya dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam iku kanthi luwih mulya saking napa kecapa saking agama. Mila kita enggal padha angupaya yen ra kersa kita bakal kana copane manungsa ya iku bakal tumibo nanging kita ora ngerti yen bakal tumibo. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami, agami Islam sudahlah terang, asal dawe dari pangeran. Upro kanca ngaweruwono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kabeh pindhone nglakoni salat kabeh telune bayar zakat ping
rekoso wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Amin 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 ya Allah Rabbal alamin. Kula nyuwun pangapura. Ing Allah kang sifat Rahman, mugi pecah kula Allah paring iman. Salebare sekarat lan terus mati, nuli pendem ning kuburan ditakoni. Aranipun kang cabut mukar lan nakir, lamun wong golek iman liwat dzikir, lamun wong bisa jawab kang sampurna, mongko nuli ngamal bagus iku teka. Lan baguse ngungkuli para kiai, kuburane dina-dina den tembungi, kuburane make ana jendela.